Allahumma sholli ala Muhammad. Kula baleni malih, wulan Rajab niku termasuk wulane Gusti Allah. Gusti Allah gadah hak prerogatif, hak Gusti Allah piyambak badhe mulyakaken hambane sing bener-bener takwa, bener ibadah marang Gusti Allah. Keranten wulan Rajab niku monggo sareng-sareng berlomba-lomba ngakeh-ngakeh amal ibadah. Minimal Pak nggih, minimal niku maos sholawat sing sak kata-katahipun. Muga-muga kanthi berkah fadilah sholawat minimal kula jenengan benjing diakhirati umate Kanjeng Nabi Allah Muhammad dados hambane Gusti Allah taala. Allahumma amin. Kula kemutan gawe Kanjeng Nabi dan Sayyidina Ali ngeten. Ya Ali wa Ali, tamata arep-arep sapa Jibril, malaikat Jibril. Dados malaikat Jibril iku matoten Kanjeng Nabi niku arep-arep malaikat napa ayyakuna yenten ana sapa malaikat Jibril min bani Adam, saking anak turun Mbah Nabi Adam. Malaikat Jibril niku pengen kaya anak turunin Mbah Nabi Adam. Saged dibayangke Pak, malaikat niku meri karo umate Kanjeng Nabi. Malaikat Pak tingkatane niku meri iri kali kula jenengan minangka dadi umate Kanjeng Nabi. Sing dimareni napa? Ismail Khisoli ana 7 perkara sing ndadekno malaikat Jibril niku iri karo menungso, khususe umate Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi kula jenengan iki bejo saestu Pak. Bejone pripun? Kula jenengan iki bejo dadi umat Kanjeng Nabi, bejo sampai diireni, dipingini malaikat Jibril. Malaikat mau pengen dadi menungso lho Pak, kaya ngoten eri. Lah sing diani napa? As-sholawatul khamsi, yaiku nglakoni salat 5 waktu ma'al imami ing dalem imam utawa berjamaah. Paham Pak nggih? Sing diireni malaikat Jibril niku nguwasi mirsani umat Kanjeng Nabi Allah Muhammad ngeten iki nek gelem nglakoni salat jamaah. Mboten salat piyambak Pak, salat jamaah. Sedinten niku jamaah pinten Pak Sulaiman Pak? Setunggal napa niku? Maghrib. Alhamdulillah. Berarti jenengan pun gawe iri malaikat Jibril. Mboten gemen-gemen Pak, menungso iso sombong ning malaikat Jibril. Ya nek niki enten iki iso sombong nggih Pak. Kaya ngoten masuk kula ngoten lho. Nggarakno malaikat Jibril iri. Nglanggengno salat 5 waktu najan pisan. Kanten napa barokah jamaah niku sing keton Pak nggih, sang katon niku al faqru fid dunya. Gusti Allah ora ndadekno miskin, ora ndadekno mlar ing alam donya. Minimal jenengan ngadakan salat jamaah niku minimal diparingi sugih ati karo Gusti Allah. Sugih ati niku pripun? Iso nrimo takdire Gusti Allah, berarti kata syukure. Milih sugih napa milih pas Pak? Pripun iki kok banter nggih Pak? Pindah malih pengen sugih apa pengen pas? Oh nggih, pas pengen mobil iso tuku mobil, pas pengen iso nggawe omah, pas iso nggawe omah. Pengen sawah, pas iso tuku sawah, pas tanggane bojo loro pas. Ojo pengen. Oh wis iki. Lah niki karo Gusti Allah diparing sugih hati. Sugih hati iso nrimo takdire Gusti Allah, qanaah nirma ing pandum. Nek sugih hati insyaallah uripe tentrem. Lah niki sepindah niki iso nggawe malaikat Jibril iri, yaiku nglakoni salat berjamaah. Monggo Pak sareng-sareng niki bulan Rajab minimal sepisan wae nggawe iri malaikat Jibril menungso. Sing nomor kalih asal kang pindho yaiku al mujallatu fil ulama, yaiku lelungguhan bareng karo para alim ulama. Lelungguhan bareng ngangsuh kawruh ilmu babagan ilmu agama, termasuk kula jenengan ngeten iki Pak. Lungguh sarang-sarang ngene iki berjamaah ngene iki
jamaah. Sing nomor kali asal kang pindho yaiku al mujallatu fil ulama, yaiku lelungguhan bareng karo para alim ulama, lelungguhan bareng ngangsuh kawruh ilmu babagan ilmu agama, termasuk kula njenengan ngeten iki Pak, lungguh sarang-sarang ngene iki berjamaah ngene niki jamaah tahlil ngaos sak cekap-cekape gedhe-gedhe niki malaikat Jibril nggih iri kaya pengen karena napa perkumpulan alim ulama niku kaya padha karo riyadul jannah, kaya taman-taman surga. Mboten krasa Pak jenengan ngeten iki wis iso ngrasakno taman surga mergo perkumpulan karo paring alim ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados nek jamaah tahlil sing rutin Pak nggih gawe iri malaikat Jibril. Barokah ngoten niku. Ora gemen-gen malaikat iri karo menungso. Sing nomor 3. Sadar dalipun dalu niki. Wa iyadatul mardi, lan ningali wong kang lara, tilik wong sing lara. Niki jamaah dulur jamaah dene sakit mboten niki. Panggar pun disambangi nggih. Tapi sebulan nih. Berarti buat oh sing lara besok ning warung. Oh nggih pun masuk kula ngeten Pak niki. Malaikat Jibril niku eri nek kawulane Gusti Allah khusus umat Kanjeng Nabi niki padha tilik dulure sing nandang gerah. Gerah napa mawon kok sambat weros ngentenan ngertos ndang disambangi. Sambangane buru-buru sing ngewaras niku iso to dadi setengah saking tombone wong sing lara. Kecuali lara gak ditutup Pak nggih. Gue sambat kancane baik podoran di duwite. Jadi nandang gerah sakit gerah napa kewan nek mireng ndang disambangi niki nyebabna malaikat Jibril eri karo bangsa manungsa. Pripun Pak niki sakit nglampahi Pak nggih. Insya Allah. Lanjut nggih enten itu nih wow. Ditambah malih wa tasyi'il janazati. Lah niki lan ngiringaken jenazah. Alhamdulillah niki enten dusun ngeten desa ngeten niki enten tiyang sedo kathah pangiringan nggih. Lah niki termasuk plus kebaikan sing diireni karo malaikat ngiringno jenazah. Ngiringno jenazah. Nomale gelem nyolati, gelem ngedusi, gelem ngafani, ngiringno nganti kuburan sing nganti ten jenazah dikira sampai ten sarean ngoten niku. Niku nyebabno malaikat Jibril iri. Mulyane Kanjeng Nabi ngaten umat Kanjeng Nabi Pak. Dan bangsa manusia diireni karo malaikat Jibril ngaten ngiringno jenazah mawon lho. Malaikat iri mergo napa? Malaikat niku ora iso mati. Lho saestu Pak malaikat ora iso mati kecuali benjing yang yaumul akhir benjing nek teko dina kiamat al-kubra bisa padha lagi padha mati. Nek menungso iso sedo mati diiringi jenazah malaikat iri mergo malaikat ora iso nglakoni mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kamping gangsal wasakil ma'i yaiku nek dimaknani niki ngombehaken banyu utawa ngewehke banyu. Iki tugas sinten niki nggih? Nek jenengan gue turahan banyu kok nek tanggane sing ngelak jenengan paringi turahan banyu. Pripun iki manani Pak? Aweh banyu. Kok ngertos tanggane susah ora duwe banyu diwenehi banyu. Nek tanggane poso berarti diwehi buka, diwehi es. Nek mampu Pak niki. Nek sawah banyune kering berarti tugasnya aku ora ngomong deh. Oh, landang.
Berarti ngilekne banyu, bagi-bagi banyu itu berarti tugas. Nek sawah banyune kering berarti tugasnya aku ramong deh. Oh gelandong. Berarti ngilekne banyu, bagi-bagi banyu itu berarti tugas mulia sehingga diirani malaikat Jibril. Berarti bejo nggih, berarti dadi Joko Tirta niku nggih diirani malaikat ya. Oh. Gajine ramu iki. Kula maca kitab lah niki. Kitab. Napa keman pan nggih tanggane misale nyuwun hal kecil listrike mati mboten gadah tandan banyu jenengan paringi. Pengen wudu paringi. Pengen ngunjuk toya diparingi ngoten aweh banyu di tanggane sing ora duwe banyu. Hal kecil ngoten niku. Jan mulya tenan iki sing dadi Joko Tirta niki peh. Ning pertanyaan ikhlas mboten nggih kira-kira nggih. Sing ikhlas Pak Joko Tirta nggih. Nah ikhlas dimulyakna Gusti Allah diireni malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai Joko Tirta enten dalile Pak niki dimulyakna kali diireni karo malaikat. Lah nggih Pak wong mboten mesti Joko Tirta ning nuwun sewu. Ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Kula lanjutke malih. Sing kaping 6. Wasulhi bainal isnaini. Lan iso ngrukunake antane wong loro kang congkreh tukar padu. Lah niki lho Pak. Lah niki bagian mbahwa Pak iki. Mang juga terus saiki mbahwa iso ngrukune dulure antarane wong loro nek nandang tukar padu, nandang permusuhan. Kok jenengan saged ngelorendamekaken niku perbuatan sing dimulyakne Gusti Allah diireni karo malaikat Jibril. Nek tanggane padu dilere Pak nggih. Aja pan ditambah-tambahi. Malah nguping di video. Malah karuan. Nggih di story mas status wah rame ra karo-karoan meneh Gus. Wis tanggane tukar padu cowongkes di video di viralne. Aduh. Wow. Oh mboten Pak RT saya mriki. Dadi nuwun sewu tugas terkecil Pak RT, Pak kami tuwon damekaken dadi dimulyakna Gusti Allah. Aja malah Pak RT malah nambah-nambahi mungkin Pak RT. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk pripun hal kecil ten keluarga. Kok jenengan ngertos garwane panjenengan, putra-putrine panjenengan kok tukar padu tukaran jenengan damekaken niku tugas sing jenengan kok saged ndamekaken niku diakon dadi hambane Gusti Allah diireni karo malaikat. Mendamaikan Pak nggih, mboten malah tukar padu. Paham Pak nggih? Nggih, ndamekaken antaraning kedua belah pihak nek nandang padu, tukar padu, congkreh, permusuhan jenengan saged ndamekaken. Niku diirani malaikat Jibril. Wah, niku dawuh ten Kanjeng Nabi, Pak. Sing terakhir wa ikramil jaring fil yatimi lan mulyakaken tangga. Pak, mulyakne tangga wal yatimi lan bocah yatim. Tangga jenengan enten sing gerah mboten Pak, enten sing kesusahan mboten Pak. Pak RT ngerti nih biasane. Nek tanggane kesusahan dimulyake. Tangga Pak nggih, duduk rondo lho nggih. Waduh. Enek dari Pak Owner rondo iki. Mulyakne tangga senes rondo, dililing wae tangga. Lare tanggane rondo piye? Betul saged jawab kula niki. Aduh. Niku termasuk cobaan apa godaan nggih? Oh kali ya. Jadi perkara sing nomor 7 niki mulyakne tangga. Nek tanggane susah, tanggane ora kepenak dimulyake. Di kesusahane dibahagiake, membahagiakan tangga. Nek tanggane gak ndek dhuwit di siapa arep diutangi ngutangi
Lho, Pak RT kan ngayong itu nggih. Kira-kira sing tanggane rondo pripun Pak RT diparingi mboten Pak RT? Siapa RT diutangi ngutangi? Lho, Pak RT kan ngayong itu nggih. Kira-kira sing tanggane rondo pripun Pak RT diparingi mboten Pak RT? Disedekahi duit napa dinafkahi? Iki mulyake di nandang susah, kesusahan dimulyake termasuk kematian Pak. Nek enten tanggane kene enten kematian tanggane sedereken sedo dimulyake pun ngantos digawe susah. Ya, diiring jenazah dimulyake saestu. Niku termasuk perkara sing demeni diiring karo malaikat Jibril. Termasuk bocah yatim, mulyakne bocah yatim. Jare Kanjeng Nabi sing gelem mulyakne bocah yatim besok bareng-bareng ning swarga karo aku Kanjeng Nabi. Dimulyakake panjenengan bocah yatim. Kok jenengan ngopeni bocah yatim iso bisa dimulyakno karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi mulyakne kaya syafaat insyaallah selamat akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditanjuke malih waris ala zalika mongko lobaho ing sira-sira ing sekabehane mengkono perkara. Sekepitu perkara niki Pak nek saged diugemi, dicekel, dilakoni supaya diiringi karo malaikat Jibril insyaallah dadi hambane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mawas pindah wau Pak nggih. Sing perkara sing diiringi malaikat Jibril pindah wau napa? Nglakoni salat jamaah. Sing nomor kalih lelungguhan bareng karo para alim ulama majelis ilmu. Sing nomor 3 jenguk wong lara ngindangi wong lara. Sing nomor sekawan napa? Ngiringne jenazah. Sing nomor gangsal nukani toya loman ing banyu. Sing nomor 6 ndamekke wong sing sesatron congkreh. Sing nomor 7 mulyane tangga ya bocah yatim. Sing enteng pundi Pak nek? Oh, kok mulai rondo gitu. Oh, mulyane tangga Pak. Itu perkara niki sing nyebabno malaikat Jibril iri karo bangsa manusa sampai cerita ten Kanjeng Nabiullah Muhammad. Dakdo niku Kanjeng Nabi Muhammad cerita ing Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku mantune Pak. Gudang ilmu, pintune ilmu. Berarti Sayyidina Ali ke kewarisan ilmu Kanjeng Nabi, gudang ilmu ten Sayyidina Ali niki. Allahumma sholli ala Muhammad.